Tintingan pira, Mas? Wah, aku ra yakin kalau sing gender. Bengder lawas lho Mbak Tika ora baen-baen. Nano nano. Ini iki digarap koplo tenan iki. Oke. Tureng tureng. Becik apa wong urip ning donya asik asal asal aswangan budi utama ketika kasar dawa dong saja iya apa-apa ki nganu ya nek iso ya digarap koplo. Pepesane suwi ngondo kalopo Ada wes kepacat Wis rampung to kowe? Ya, Wis iki rampung. wes. Lah, enggak arep metu kok enggak wis rampung Nah, gitu. iki digawe koplo dadi ya cepet. Nggih, Mbak Yana, Mbak Monik. Iki gandeng wektune ya iki kanggo Sih Mas, ngrampungke ceritane. ngaten. Cerita awan iki baku. Nggih. Nggih, Tur Pak meneh Dekareng. nek ketemu sepisan kali Mas Akbar. Nggih. Nggih. Loh, orang kayak kepenak gak metu Nggih. barang wis rampung. Nggih. Wis Reng. Ya wis, Ular harus ngerti nek rampung wis ngerti. Ulere mau ya cerut ngono tok. Ana ular kok cerut. Lah kuwi mau. ular iki merambat. Oh, nak sing nyanyi Mbak Tika ki kaya wis cupet ngono. Nggih, Nggih. Mbak Yana, Leres. Mbak Monika, Nggih. niki aku sampean kabeh Nggih. kok menawa kei keguyonan, Nggih. lelakon ana kekurangane, Nggih. yo nagunging samudra parsami, Lan ijin. aku kowe lan kowe Nggih. yo ndedonga Nggih. warga ngasem sedayanipun diparingi panjang umur, Amin. diparingi sehat walafiat, Amin. diparingi Amin, ya rezeki Rabbal ingkang kathah halal tur Nggih. barokah, Amin. didoki Amin. saka Pancabaya, Nggih. didoki Amin. saka Sengkala, Amin. jinakena marang rajaning keluarga dadi keluarga sing ayem tentrem gemari Gemari pahlon. Amin. Amin, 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 ya Rabbal. Pedal sawitipun kula aturaken kakek Semar. Nggih, matur sembah nuwun Pak Dekareng, Mbak Monika dan Mbak Yani matur sembah nuwun. Hai, blegegeg ugeg sak dulita embel. Lae. Iki mau do ngopo iki? Iki mau gending ular kambang kok njo dikoplokake barang. Kampleng isisan. Wah, ora ngono mau iki pancen gak gayang-gayange dikoplo. Enak iki nek saiki enak digoyang-goyang ngono lho. Mau Semar. Ya ora dadi ngopo ning sesuk meneh di rock. Kok malah njo di rock. Hai, blegegeg ugeg. Lae.
Iki mau Tole Bagong kok ora melu ki nang endi? Nala Gareng lan Petruk. Aduh. Aku ya ora ngerti, Mo. Gareng tak goleki awit mau ning omah tak takoni ning bojone ya ora ning omah. Mbah lunga ning endi aku ya ora ngerti. Aku ya ora ngerti, Mo. Waduh. Yen ngono ayo derekno bapak suwan ning bendara Ngamarta. Mbok menawane bendara Pandhawa bisa nuduhke ana ngendi papane Bagong. Nggih. Yen ngono aku tak derekke kowe mo, ayo mo tak derekke. Sangu nganggo apa mo? Ora sah sangu apa-apa, peplayonan ayo bareng-bareng. Tole.